Gusti Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam goib sejati senusantara. Bertemu lagi dengan saya, Mbah Goib. Riwayat dan kisah Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Nah, niki kula nggih waris Pak Bin, pun nembe mawon interaksi kali Mbah Eyang Saunggali nek tiyang mriki. Nggih. Nyebut Mbah Eyang Saunggali. Nggih. Sak ngertose kula niku Mbah Saunggali niku riyen nom-nome niku jenengane Gali. Riyen niku jenenge Gali niku asale saking Jogja. Saking Jogja niku bapake jenengane Kertoboyo. Bapake Pak Gali, Mbah Saunggali niki riyen niku bapake jenenge Kertoboyo. Terus piyambake niku Gali niku duwe Kertoboyo niku gadah lare lanang dijenengi Gali. Nah niku teng Kraton Jogja niku piyambake diajari ilmu-ilmu kedugdengan. Nah si Gali niki senengane niku ilmu-ilmu sing kedugdengan. Dadi sing digelut ben kuat, ben sekti citane ngoten lho. Nah niku njur begitu pun carane meguru kali bapake niku pun rampung. Ya mbak niku kenteng manggon teng Kraton Jogja, tapi mboten purun. Begitu ya mbak mboten purun kan manggon teng Kraton Jogja, akhirnya setelah 3 tahunan niku bapaknya meninggal dunia, Mbah Kertoboyo niku. Terus Gali niku yang mbak terus medal saking Jogja. Begitu teng Jogja niku jadi ngetes ilmune, ngendi krungu wonten wong sing sekti napa wong ampuh, wong dugdeng, kali dhek niku dilabrak diparani dijak gelut. Dijak gelut dugi Sleman, dugi Muntilan. Akhirnya niku daerah-daerah dugi daerah ngisor Gunung Kidul. Sak pereng ngetan niku riyen nggih dhewe nggih ngoten. Begitu teng mriku niku wonten wong sing dugdeng napa sekti, men dijak gelut kali dhek. Ah nek sugi sing Jogja dugi mriki niku ya mbake selalu menang. Begitu ya mbake menang, ya mbake terus ngono wong dugdeng meleh. Parani meleh. Di akhirnya yang terakhir niku teng mriki jenenge riyen niku Pak Slamet niku asli pun teng mriki mun daerah Jagoan. Nah niku nggih piyambake nggih dugdeng, diparani yang alis Saunggali niku diparani dijak gelut, dhek ternyata kalah sekti, menang Pak Gali. Nah, begitu Pak Gali niku pun menang terus, dhek krungu meleh enten tiyang sekti ngeten-ngeten. Nah niku sing ngalahke dhek niku. Sing ngalahke Pak Gali niku kalah, akhirnya kalih saking perguruan napa kuwi gurune perguruan teng daerah sekitarane Magelang niki. Tapi pas waktu niku kan yang mbake mboten nyebutke jenenge. Njuk yang mbake meguru kali bapake niku, terus akhirnya kalian bapake niku dhek disanjangi. Kowe golek ilmu kedugdengan oleh, ilmu kebal, ilmu atos awak oleh, ilmu sekti oleh. Ning nek iso aja menang-menangan. Dhek niku yo carane bare niku disanjangi ngoten niku nek duwe ilmu kuwi nek iso digunakake sing apik, aja menang-menangan, kaya menang-menang dhewe, maksudnya ben mboten sombong. Njur akhire ya mbak niku
ken manggon wis kuwi manggon nang daerah Jagoan wae. Ken manggon teng mriki niku sekitaran niku sekitaran 10 tahun luwih. Yang baik manggon teng mriki akhirnya teng mriki niku dhek sampai meninggal dunia akhirnya dimakamke teng mriki kali teng mriki. Awis selama teng mriki dia nggih ngajarke kebaikan, ngajarke nggih selain ngajarke ilmu silat nggih, ngajarke ilmu agama. Dhek pun nek bapake niku memang nggih Islam, tapi Islam masih Islam Keraton Jogja. Tapi terus piyambake niku carane medal saking Jogja niku piyambake pun carane pun murni tiyang Islam. Ini sejarah Mbah Sawung Galih ngoten niku. Ana sing ditangani nek ciri-cirine galih niku kan carane artine nek kula waosan ya. Nek galih niku artine wong sing seneng ilmu kedudengan galih. Galih iki ben awake kuat, ora gampang kropos, kuat imane ya kuat, awake fisike kuat kandel bisa carane wong kiyang. Niku jagan dhek iki muni galih. Napa kok sakniki oleh ketambahan sawung niku mergane sawung niku piyambake niku serawung kali tiyang-tiyang mriki dadi apike wong-wong daerah mriki. Rumiyin kan mriki niku daerah Tegal. Sing mriko Tojokuan baru enek wiwitan niku. Tapi nek sing mriki dadi kata Tegal kali lerenge Gunung Tidar niku dadi napa? Dadi kaya lapangan ngoten lho. Dadi grisang mboten kados sakniki wite mung dhuwur-dhuwur ngoten. Niku piyambake karena diarani muni sawung iki mergane serawung karo wong daerah sekitaran kene iki. Nggih. Dadi sawung iki. Dadi akhirnya tambahan dadi sawung Galih. Sawung iki ledek-ele urip budaya ning masyarakat sekitar Jagoan kene. Nek Galih kuwi asli jenenge dhek. Oh, ora asli dhek kuwi Galih kuwi. Galih. Asline Galih yo dhek iki srawunge kok apik wong. Walaupun kene wong iki memang diwedeni kono-kono akeh wong do wedi dhek ning kok dhek ora sombong. Njuk srawunge apik jenenge Sambah Sawung Galih. Yang asline dadi Sawung Galih. Berarti mlebete mriku tahun pinten iki? 1870. 1870 kan setelah zamane niku tasih nganune Pangeran Diponegoro. Nek Pangeran Diponegoro kan 1830. Nek 1830 nek niki kan Mbah Sawung Galih niku 1870. Mudah-mudahan yang kalau Pangeran Diponegoro kan kelahirannya sekitar tahun kuwi. Berarti intinya Sawung Galih njur saiki kan makane kan kampung kene iso jeneng Sawung Galih ki mergone iki apa saka apa kuwi? Sawung Galih iki jeneng saka jeneng asline. Dhek ketambahan kuwi. Tambahan undang-undangan Mbah Sawung. Terus rawungnya apik jenenge Mbah Sawung. Yo akhire oleh dadi Sawung Galih. Galih itu jeneng asline nek sawung kuwi tambahan. Makanya kuwi menjabar kan jadi intinya saya tadi terkenal kan menjabar kan Sawung Galih. Makanya kampung iki njur disebut jenenge iki Mbah iki Sawung Galih ngono. Jarae kampung Jagoan iki. Kampung Jagoan iki. Tapi Mbah Sawung Galih iki tekan kene jenenge wis tetep wis Jagoan. Ayo ora Jagoan tapi kan kene nganu kejulane kan ya toh apa kan ya kejulane ini nggih karena ya mungkin dalam penerawangan ini dengan saged mirsani secara goib ngaten. Cuma ini sejarah-sejarah yang nyata dari awal sekitar tahun 1820 sampai 30-an lah sekitar sejajane Pangeran Diponegoro kan ngoten. Pangeran Niki memang nek riyen iki jurang mompo.
Nggih. Mriki asline niku Jurang Ombo. Jurang Jadi, Ombo. Gunung Kidal itu yang jenenge Jurang Ombo Jurang kabeh, Ombo. tanpa aret kan menika jenenge Jurang Ombo. Sudah ngomong kabeh biar. Niku jenenge Jurang Ombo. Jenenge siji lah desane. Jurang Ombo. Sejarah Jurang Ombo niki sejarah Nggih, anu nggih. nggih sejarah dalam arti Dalam logika ya. nggih kan belum ada penerawangan dari anu dereng ngeten niku to. Nggih. Dan niku memang jenenge niku memang Jurang Ombo, mboten terkenal Jurang Ombo. Nggih. Itu memang saking waret di Kyai Langgeng Munggah niku lho kasih Jurang Ombo. Sudah ngomong kabeh tadi. Iya, bener jenenge Jurang Ombo. Nggih, Jurang Karena Ombo. mungkin kemungkinan kan karena beda mana kan juga setelah ini melebihi karena ini ceritanya niku juga memang pendiri Diponegoro. Diponegoro seperti itu. Nah, ada waktu kuwi kalau juga sekitar tahun 60-an kalau mau sobenang kene lah, kecil kan memang Ting mriki lah. kita alas lah. Asli mriki lah ya. Ini kita sih, wah saya agak kuan loh. Iya. Gitu. Memang niku sering memang Rin kepanggih-panggih secara keitim begini loh, Iya. muncul yang gede posisinya kan. Butuh blangkon, Nggih. blangkonan terus mriki itu lambine yo nang dawa kae. Ini sarungan ireng. Nggih. Nggih Betul paling betul nih ngono kan, betul kaya garwanane niku kaya cilik sak menten iki, kaya keris tapi bentuke naga. Jadi nggih. Nek lho kuwi ngoten niku. Nggih, kan memang niku semerene ngoten memang mirip-mirip ngoten nggih karena kula nggih dalam arti mriki wis Punate lah. nggih konsep itu pada waktu itu malas lah ini malas Masih nggih. tahun wis saurunge PKI wis Nggih, dadi sak derenge zaman tak derenge PKI. nggih tahun Ono. nah ini ceritanya sih tadi sekitar 1884 pokok lah dari Iki tadi itu wis dimakanya mlebune sekitar 1877 mungkin terus kita niku mlebu dheweke nang kene. Jurang Ombo ya terus mlebu kene sekitar tahun 1830 lalu 1870 lalu sena niku niku sekitar 1884 itu sekitar kuwi nah dia anu kuwi terus ya wong jenenge mbiyen ki anu ki niki jenengan enten pengalaman lebih dalam lagi yang langsung saya lebih depannya lagi gitu. Lebih jauh lah jadi jenengan melangkah lebih jauh lagi secara dari sumber mereka ke sumber Jogja seperti itu memang itu ya nek kula niku masalah yang berdasarkan sering ritual-ritual menurut ritual pada waktu itu ya memang yang saunggali nah sini itu setelah ini jangan leres nama Galih itu mungkin zaman Nome ya Nome sebelum saurunge dhek dibujuk lah caranya Saya bujang nah setelah duwe bojo ya apa iki jenenge Kasang Dikromo bener jenengan ngendikane wau bapake anu to Kerto Tokoyo itu kan sejarah itu Bener, gitu. Jadi iki kawan kadang-kadang memang ono kaitane lah jenengan ana kaitane terus jenengan karena memang seperti itu karena kula niku sejarah niku saderenge niku napa pusaka-pusaka kene dijigo karena iki iki wis disedot banget oke karena niki nek jenengan wong kita saking Jogja asli memang itu mungkin dia itu kelahiran Jogja apa tapi pada waktu niku sering mulo saranu sing kadang saing Solo saing Solo sing apa kuwi? sing jaro Sing pada jaro. waktu itu Harus ke Solo. sekolah Solo Semarang oke Oh, dia juga tahu dia siapa ini dia ngerti. ke Solo Soalnya kan memang ada pada waktu kuwi zamannya semono kan zamannya Pangeran Diponegoro kan Jogja antara Jogja karo Solo kan ana gesekan. Jadi antara asli posisinya kan
aslinya kan Mataram. Iya, Mataram. Nggih. Anjir akhirnya kan bener. Jogja itu terbelah menjadi Jogja Mataram Islam kalau Mataram. Kalau yang Solo juga akhirnya di Solo ini orang Hamengkubuwono tapi Itu. beda sama Pakualam. Oh. Nah, Jadi kayak pemeriksaan tinggi. Solo itu benar nantikannya jenengan dari memang sari Jogja karena Solo ini kagum dengan keberaniannya atau keampuhannya Si Yawi. kuwi yang songgane. Oh iya, makanya dia kan selalu di mana orang ada orang sakti mesti diparani dicari dulu. Nah, Iya. itu Sing paling aku itu aku. Oh, iya. Yang pada waktu kuwi yo begitu terak ini dia iki wis dikandani karo dikei ngerti karo wong tuwa kuwi sing mau kuwi duwe ilmu dugdeng ngene-ngene di ilmu kekuatan apa wae iki nek iso nggo dalan sing apik aja nggo dalan sing ora apik. Nah mulai kuwi dhek iki iso selalu kali wong ora sanggo sapa krungu aku ngene parane caklet. karena Rian memang sejarah kayak ngono iki kan biyen kuwi jenenge ilmu kesaktian iki kan jenenge pada waktu itu kan Langen Jaya Gendhila. Sebelum Iya. sakderenge dadi perguruan silat ngono lho, perguruan Langen Jaya Gendhila itu jadi pokoknya kelanganan sing didoyo, dadi wong nanti dimana setelah ketemu sing luwih tuwa saka iki gitu lho. Nah, ini pencipta ana iki rentetane terak iki Setiawati iki rentetane iki memang kan aku juga punya iki. Memang iki kan pada waktu Langen Jaya Gendhila wis kelanganan sing didoyo sapa sing wani aku ngono. Nah, makanya iki bener jenengan ndika bener nang diwe diparani. Ono sing ngono diparani. Lah terus sing nganu kuwi kan ono sing luwih anu lho ditane ketemu. Nah, kuwi diarahke ojo itu karena nek sing nang jendela sing sapa wani aku ayo tarung mati-matian kan ngono. Karena dadi daya bisa urung ya setelah tahun 1930 wis 1930 wis setelah meninggal wis tapi wis ngerti sejarah kan itu wong pinter ngono lho kayak sejarah wis banget jendela iki nanti tekeke ben wong kuwi rukun ben duwe apa duwe rasa wedi karo sing kuwasa tadi sang pencipta. Iya. Jadi wong ben ra adigang-adigu. Terus jadi pada waktu itu 1930-an itu setelah ini meninggal berapa tahun ya? 80 tahun. 8 tahun lagi. Lebih dari 70 tahun lebih lah. Iya. Nah, ini terus niku ada malah ono rentetane Setiawati itu ada rentetane sesepuh-sesepuh riyen. Tapi Setiawati sing anu lho ora sing saiki terus bang ini kan itu. Nek saiki lah menular mulai kaya anggerane do seneng gelut enten setelah di kuwi nek pada waktu kan rumah sumpah pada waktu panjenengan dikon iki kan jalan terus kawane aku ning ndi parani sing aku. Nah iki Langen Jaya Gendhila kuwi karena dia duwe kelangenan sing didoyo kuwi. Nah terus aku setelah tahu karena bapakku juga pada waktu itu bapak itu kan dia seneng anu ada mati kan kalau melu ning kegiatan keraton Jogja niku keluarga Setupaing ning Jogja. Jadi ngerti sejarah-sejarah itu Nah terus niku sampai berdirinya Setiawati Jawa Timur riyen Jawa Timur. Setiawati niku masih dugi Jawa Timur. Nggih, iki sajane niku rentetane seperti kuwi diruti sampai saiki iki ijane ning gerek pira-pira lah ngono lho. Nah, pada waktu kuwi terus iki rentetane yo tekan sing keri-kerinan iki. Sing keri-kerinan kan rentetane nek pada waktu nek Pak Citra isih ajane iso ngerti sejarah iki. Makanya aku boleh niku. Nah, akhirnya Pak Citra itu setelah Jawa Timur setelah di
galangan Jawa Gendera dianake sumpah ben wong iki Indonesia iso wong Nusantara lah nek Nusantara ben kuwi prokan nggih nglawan London lho Titanian ngono. Kanggo nglawan Belanda. Nah, ngono terus ngeteke kuwi nek latihan ngumpet-ngumpet jaman rene ngumpet-ngumpetan. Aja nanti kok nang Londo. Ning bangsa wong Indonesia wis do guyu ana anane apa kuwi pendirian guru perguruan kuwi. Tapi wis ngumpet-ngumpet lah, ngumpet-ngumpet. Tapi caranya soal organisasi ngeten nggih. Dadi nek kula niku nek ngertine kula sejarah sesepuh terakhir kuwi ya Pak Titro bisa Sing asli. Sing asli nggih. Nek sing iki karena nggih, karena pada waktu kuwi kan Jawa Timur niku yang Suro niki karena gurune sing ngalahin iki. Gurune sing ngalahin Gurune yang Suro tadi. Karena yang Suro iki pencipta sejati kan ngono kan padahal iki duwe dhek duwe tuwane sing iki. Pada waktu saya Diponegoro kan pengawal Diponegoro tuh Pak. Nah, ceritanya itu memang jangan ada kemiripan itu memang itu mangke gaduk-gaduk memang berarti kalau golek ini orang cukup sawang enggak kan? Berarti mangke gaduk. Nggih, misalnya kula interaksi karo goib jenengan digaduk ki Nggih. kan ya ono nyata. Jadi secara ngoten niku pada waktu niku nggih setelah niku karena pada waktu itu ya kula wong bodho nggih ora ngerti apa-apa. Pada waktu itu kan golek Pak Citra juga golek wong Jawa karena pada waktu wong Jawa ini kabeh diajari sinati lho. Sing romo wis 17 munggah diajari. Sing romo iso nerusi sapa ternyata kan ramo sing iso. Ya saya jerana apa sing itu. Pada waktu kuwi sajane kan nggih kula niku wong bodho nggih. Wong bodho sebenarnya kula niku sajane yo dineke murid kesayangan Pak Citra yo ora lah cuma aku yang cedak karena itu. Jadi aku sampai dipasrai kanggo kon neruske mriki. Terus ternyata sing tua-tua iki tak kon anu yo ora wani tetep ora Pak Sumono wae karena sing dipasrai Pak Sumono. Anu Ya. Ya wis saiki ngene wae yang kan masuk sing tua-tua kan Pak Sederhana kita. Saya kira Pak Juki tok itu kuwi. Ini Pak Juki saiki kalau nang sampean wae. Wah ora wani kabeh dipasrai sampean. Ora tekan sampean ra apa-apa, engko aku wis ndek uga rampine. Rampine wis kanggo jajan pasar, tumpeng apa lah iku. Ngono kan aku wis iso gawe anu lho. Berarti nek dhewe iki kok nganu tumpengan. Nggih, nggih. Kok tumpengan kali klugan apa? Nggih, nggih. Tumpengan yo lingkungan iki. Nggih, itu makan cuma nek sakniki berlanjutnya dengan acara nyadran niku. Nggih. Dan sebenarnya ada nyadran besok diceritake iki saya mboten. nah niku dereng enten sing nyritake niku. Sakjane jenengan nggih. Nah, jeneng tapi dalam Iya, kan ngerti cerita kisah bahasa Unggalihnya itu diceritake begini biar ben nomor Pak ben tiang-tiang iki sedasa ngatos sejarah riwayate terus nek ngono ngoten lho sorone wong le ngaku leluhur cikal bakal kene kan yo semangat nggih. Makanya nek pada waktu Lurah Pak Sumija golek sejarah iki karena yo ora iso ketemu. Mereka ora ketemu kayak wong apa ke usaha itu kita tahu pripun Pak. Wah, aduh botong mesti Pak Bir. Karena ora keturutan, gitu. Ora duwe iso ngiso. Iya. Ora spasial dikali iki sapa saka nom-nomane sapa kan ora ketemu. Nah iki kan ya itu kan berarti kan ada ya ono bener itu maksudnya sing digawe iki jenenge sapa-sapa. Ah saiki sing tak takoki iki Mbak iki sebelah iki makam sapa? Nah iki Bu. Nah iki iki tok. Oh, iki Dewi Sekar kita iki Dewi Sekar. Dewi Sekar kuwi apane iki? Nah ngono niki kita iki nek mbiyen iki apa Selero. nah selero kan curang siji. Ning iki sing critane yang paling sing paling gemati ini lho. Oh, sing paling gemati iki. Nah jadi nganu ning kene njaluk critane. Iki bahasa Unggalih kan. Karena sing niki
le meninggal dhisik basang bali. Nggih. Nah niki secara spiritual, Nggih. secara spiritual nggih pun dinganu dionceki kali malu ya. Malu ya. Oh, kalau dikerin. Nggih. Oh, kayak wong yo kan Nah, dia masih Arabku ya wis ngobrol. Nah, sampai buka iku kan dia nggawa meditasi sapa sih. Jadi biasanya kalau mediator ini. Nggih mediator ini kan kiambake nggih ora yo anu wong idene sapa sing gelem dadi mediator, ndak dikira aku gawe-gawean ngene lho. Ternyata wong kene kan ada orang anu, nah biasanya nggak mungkin lah. Niku karena nek secara anu gini ku, dia enten gambar, dia ada sing gambar barang tuh, pada waktu ini kita gambar, ya secara tertutup gambar bentuk wong ini. Ini oleh jenengan mau, caranya pakaiannya ngoten, modelnya panting ngoten itu. bener gue. Memang bener anu, jadi pakaiannya memang pelanggonan apa? Pelanggonan anu nih oke. Ya, suran gue jarit. Tapi agak pirang nih. Nggih, terus niku memang sesuai napa sing digambarke walian niku. Nah, terus niki apa gede wis kan. Nek niki kata sing istilahnya nek carane memang bener kan bapaknya sing paling cedhak karo pusat. Nggih, Solo kali nah ibaratnya kan zaman semono kan dengannya pekatik. Pekatik iki tangan kanan nih. nggih. Zaman saiki nek pekatik ya artinya zaman saiki ibaratnya tangan kanan nih kan nggih. Ya. Caranya berarti wis dong kan jadi wis Sebenarnya ini makanya kayak aku juga niki kula nggih kula sandang nggih kula wong Budur kula secara ngoten niku tadi jenengan ngendika ngoten nggih. Oh berarti ana kemiripan iki. Sejarah dulu kan Pak Ditro oh berarti kan ngono. Cuma pada waktu itu ya ngono wong niku ndak dinaiki adigang-adigung nang ora ngoten to. Nggih. Karena kula niku pada waktu niku nggih pun sampai sakniki mawon misalnya kula ngono nggih tak sampaikan kali calon nom kuwi. Ya. Ampun ngantos sejarah kawiwitan niku sing sak ngarepe jenengan barang kan mboten ngerti apa. Tadi hilang. Makanya kan harus ada penerusnya tadi ben ngerti iki lho sejarah iki ya. Makanya bisa kayak pas ngono kan suatu saat kan jenenge wong kan tua iki kan di samare ana penerusane. Monggo engko ben ngerti sejarah iki dan suatu saat ana dene kan niku ya karena ya sedikit banyak wis ana cerita isko iki sekali. Oh berarti ya iki padha lah gitu. Dalam arti bener. ya sing penting nek kon perkara iso kemiripan ternyata jenengan ngendika ngoten ya memang harus niku. Kan ana apa kemiripan kok bener to kok iki jan bener. Harus si A ngomong iki sing B sing ngomong iki kok ngomongnya oh berarti jan bener. Nah, ya kan itu memang jadi secara jenengan memang nulis niku memang kadidaya memang pada waktu memang gini ku ulangan saya gede niku. Dek iki ndek pelanganan sing didoyo lho. Pelanganan sing didoyo wis ora ono sing anu iki. Ora ono sing iso ngalahke aku kok men karepe kan dhewe ngono. Ah dek iki kalah mergo adigan-adigung kuwi rumangsa wong lak rumangsa karena diajarke sampai saiki wong iki aja kang adigan-adigung ono sapa wani karakuan ngono. Itu memang leres jenengan. Leres jenengan niku ngoten panjang sejarah ngoten niku. Dene kula kan mau kali pikir pun mengsadar suwe sekali interaksi kali yang Pak ketiga alhamdulillah mau di caranya alhamdulillah mau di pulau yang berikut juga mau bikin doa terus yang pakai rawuh yang pakai rawuh gitu itu ngapain pulau gitu takut memang naik bapak ya sini Mbah Kerto Bobio itu saking Jogja daerah Kulon Progo itu memang banyak kan yang keraton Jogja kuwi sing do ning daerah kulone keraton kaya Kulon Progo daerah Kulon Progo tekane Purwojoro nggih. kuwi memang budeng Sing gedhe-gedhe daerah mriku.
Cuma ini Bahkan orang yang sempat tekan nganu Jawa Barat banget. Nah, iya. cuma nek sing daerah Rono kuwi kanggo okas sing jahat-jahat Iya, kasar. jahat. Makanya wong Jogja iki diajari ilmu sing halus, wis apik, lembah mana iki ning begitu mlebu ning Jawa Barat dadi kasar. Karena wong paling halusnya Jawa gitu lah. Nggih. Makanya Jawa lah Timur, Jawa mulai Barat itu yang paling disegani ning luar Jawa ini. makanya mun sekolah Jawa ngono kan disegani. Jawa Tengah lho. Wong kene waktune Banten, ilmu rono. Ha kono bae mandak, wah aku niki meh jajal to ya rasa guyon le. Wong ibarate apune kan tuwa kene to Jawa Barat to. Oh, aku tekan ndi lho waktu kowe. Aku kono ning Sumatera iki kono ngasih dadi sumbah-sumbah kae kok muni wong Jawa iki mang disegani ya aku to. Wong Jawa meneng ngono ning kono wis. Disegani aku to. Karena wong Jawa kan terkenal lembah mana, tepos lirone dhuwur to. Nah, Nggih. Kowe ora umum ngono lho, Ki. Nggih. Ora diguna. Malah prinsipnya nek kowe sowan ojo rumangsa bisa nih, bisa rumangsa. Sing abot kan nang ngene ning sithik ae, Pak. Lah dijabarke Jawa ini. Nggih dalam arti niki jenengan sing dingetake jenengan nggih. Terus ada kemiripan berarti kan tidak orang anu lah tetep Perselisihan. ono kaitane. Iya. Masalah terus niki masalah pusaka. ah kuwi kan saka kuwi lho kan oke ngene Masalah pusaka niku riyen dan sekolah tasih nganu niku memang sering mungkin ini anggone riyen cendek niku Nggih. enggak iki Nggih. dia nang kok Hmm. makam niku. Nah iki kula bapak kula Pak Maluna Pak Lik kula. Nggih. Nah iki Pak Lik ku sing digubut-gubut kula gede. Rono Nah, Ini gede kuwi. Mas sampe ini keris dulu keris. Terus pada waktu kuwi Betul. aku ditemoni kamu kuwi yang sangat apa ram ngerti kasih. Lah biar dikai tongkat lho, tongkat sak anu lho. Oh, sendek kuwi. Sendek kuwi angkat iki pada waktu kuwi kan mungkin aku ya urung anu lah dalam aku urung terlalu mendalami Ah, anu kan udah udah makai salah. nah kuwi ora sida iki sok wae tetep pakai iki. Pakai tapi nah setelah kuwi kan kene oke niku pusakane ring kan niki. Kata, ini kata. Nah sing jitu kok wong Solo. Makanya nak jual Wong Solo. Kalau mau Jogja, Solo kan orang aku Sing tunjuki wong Solo. Emang Di sana di Wong Solo biyen. kebanyakan memang pusaka-pusaka sing wong Solo. Oh iya kuwi Wis mesti. mau bape ngene marane wong Solo. Ah. Berarti iki wis ngentek ini bagi pusaka-pusaka ini. Nek nang kene iki nek aku sak tengah kuwi pusaka ya sik. Sik ana kuwi sing tawane sak meniki ning bentuke ngene iki kaya naga. Iki ngene iki bentuk naga, kalau ngene iki ya iki ana kaya keris. Nah, iya. Ini kaya simbol lagi. Jadi kemarin gambar logo. Logo ini gini ya. Jadi ini tengah logo dia ana keris. Lho telung. Kalau nek gelem ning ngene iki judul macan loro. Macane loreng. Macan loreng ae loro. Karo nek kuwi ada cundri. Karo kaya buntalan tak ini iki. Tapi sini iki kaya jenisnya kaya ngono. Kaya jenis kaya jaman biyen iki ngarane kebulando. Oh, Belanda kae. Akan berkumpalan. Iku asine pun. Oh, apa tuh Belanda kae? Apa? Ora cilik kae. Yen bahasa Ungari sing kare Bapak Iri niku dhek dadi kitab niku mergo ndene. Ah, oh mbak kuwi apa kuwi ana sangat lho iku. Aku Belanda kuwi aku ngerti ya ora ngerti banget tapi ya pernah dikutan to. Belanda. Kuwi hubungan Dadi kuwi lah kuwi isih kuwi. sih ono kan. Ya Tapi kan nek jenengan dalam pun dalam Mbak aku. Pak Giruto nanti Paten kan.
Oh, pada juga. Ya, so, belum so seneng tulang ngeten iki lho. Nggih. Apa bae asli mriki? Kula asli mriki. Asmane Sungkono. Sungkono. Sungkono nggih. Oh. Ya karena kene ora sing. Oh, iso kerep ya Pak. Oh nggih. Dadi nek Jenengan asmane napa ten? Nek pengen ngaru kula sok dumedal udan. Ali Mbah Goib. Mbah Goib. iki kok langsung wong kene kok misale Mbah Goib sejati Nusantara. Saya Mbah Goib dengan Bapak Pak B. dengan Bapak Sungkono. Mono. Dengan ini perbincangan tentang riwayat dan kisah Mbah Sawunggali ini. Alhamdulillah udah sampai di sini saja. Untuk itu saya beserta teman-teman untuk pamitan mengundurkan diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Goib sejati Nusantara.